Rapopo. Oh, ya saiki terus tambah berisi ya saiki. Urang meteng ya. Urung apa? Lah biasane dadine pirang minggu. Oh, berarti wis Ora. Ngapunten nggih Mas, wonten kula ra diserak-serak. wah lah ora apa-apa. Nggih, kakean lek. Aku wis paham kok. Ora. Kakeane bengok-bengok iki lho. Hmm? Ora maksudnya iki kan ora. Ora maksudnya kan kalau udah punya suami kan kudu membereskan menjadi ibu rumah tangga toh. Heeh. Nah koyo bengok-bengok ayo handuke nendeles. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Anting. Mas Gading. Nggih, sugeng dalu. Pripun Mbak Anting kabare? Alhamdulillah sangat happy dan Wah. sangat bahagia sekali. Lah kok happy bahagia sekali ki? Hari ini hari pertama saya disemangati oleh suami saya. Waduh. Bahagia. Iya toh bahagia. Nggih, nggih. Nek istrinya bekerja nek disemangati ya pastinya bahagia. Bahagia. Saat ini yang sedang murung itu Mas Keswan. Lah ngopo? Istrinya nggak tahu ya kemana Mas Drama. Neng malah bebas kuwi mengko. Nggih. Wis ora mulih. Nggih, selamat malam untuk warga desa Depok. Depok. Nggih. Kecamatan Depok ya? Oh. Pantai. Oh, pantainya nggak ada kecamatan ya, Bu? Oh, lah ya ono lah sih. Kecamatan Pantai ono ya berarti. Nggih, selamat malam Bapak Ibu semuanya, apa kabar? Sing banter. Kurang banter. Apa bapak-bapak nelayan iki do kesel apa ya? Nggih, mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan. Amin. Amin sing banter. Amin. Kawilujengan, panjang umur, lancar rezeki. Panen iwake kira-kira sing pengen dipanen apa iwak napa? Iwak lele ning laut iki piye? Iwak pari. Nggih, mugi-mugi tansah pinaringan lancar rezeki dumateng sedaya mawon bapak-bapak nelayan yang ten mriki, ibu-ibu ingkang sadyan ten mriki. Nggih, pokoke mugi-mugi tansah apa ya? Bagaswara sehat, pokoknya aja lali nanggap meneh sesuk. Wis. Waduh. Ngono ta? Nggih, niki pripun Mas Gading? Niki wau minangkani request. Request napa? Request niki wau sambel kemangi. Oh nggih. Nggih, sambel kemangi. Mboten sah bawa nggih. Bawa kowe nganggo bawa. Apa terus ora bawa? Jare mau bahagia, semangat. Ora apa-apa. Oh, ya saiki terus tambah berisi ya saiki. Urang meteng ya. Urung apa? Lah biasane dadine pirang minggu. Oh, berarti wis Ora. Ya ora toh Mas Keswan iki bojone wis ayu banget toh ya. Ayo walaupun mang ya melirak-melirik titik. Ora apa-apa. Oke. Mamiat mayo
Swantara Ngapunten nggih Mas, wonten kula ra diserak-serak. Wala, ora apa-apa. Nggih, kakean len. Aku wis paham kok. Ora. Kakeane bengok-bengok iki lho. Hmm? Ora maksudnya iki kan ora. Ora maksudnya kan kalau udah punya suami kan kudu membereskan menjadi ibu rumah tangga toh. Heeh. Nah koyo bengok-bengok ayo handuke nendele, bajuke ngoten niku. Duh. Heeh, ya piyaga-piyaga wae sing ngeres. Beda apa soale pikire wong lanang karo wong wedoki beda. Oh, kuwi. Pak, matur nuwun. Sinten sing niki wau sing maringi? Matur nuwun nggih Pak, mugi-mugi lancar rezeki. Nggih, monggo. Sambel kemangi Mas Wahyu. Mas Heru.
Sip wae Mbak Anting suarane. Sip. Arep wis serak-serak kae. Ning sip. Seneng aku nek ana serak-serake sithik ngono kuwi. Iya, Mak. Iki aku barang ketok iki lali aku ora nggo obat. Lah ono ngopo? Iki aku ketoke kualat karo Mbah Geter iki. Kok iso? Lah dek wayangan kapan ya kaya? Aku terus ngene tambah luntu kok tubles ngono kuwi. Tambah luntu tubles. Aku muni ngono kuwi. Terus Mbah Geter ngendika nggon Geter, kualat lule kowe. Lah kok lara tenan untuku saiki. Wah, lah kualat tenan aku jebul. Ya ora apa-apa dirasake kepenak to, kepenak gundulmu kuwi. Sok tekan sirah ya rasane iki cekot-cekot. Kuwi ono obate Mbah Geter. Wis cekot-cekot ya bisane iki. Rasane sok pengen tak dudul nganggo tang kae lho untuku kuwi. Wis krowong soale. Lah kok andang krowong? Biyen mangan iwak ana watune. Lek ku mancing nang kali ning oh ngono. Ning ya saiki wis ora apa-apa. Anu iki ya ketoke watune sing ning jero untu iki. Sapa anu dudutke? Sing gelem dudutke iki. Saiki ngaturi apa jenenge lagu meneh men ora sepi suasanane. Ya ora sepi. Iki rame banget sing nonton. Wah iya nduk ya. Ayo karo di lipur kan lagu-lagu saiki sapa ya? Wah, Mbak Agnes. Mbak Agnes? Anu, Mbak, mang nyepeng mic riyen, Mbak. Nyepeng mic. Napa kula cepengke? Lah nggih kudune kan aku sik nyepengke. Wah, iya. Ora. Pun gak rene mawon, Mbak. Buatan Mbak nganu jumeneng nggih, Mbak. Oh nggih. Nggih. Wah disepoti nggih, monggo. Kanca-kanca kula nderek spote. Dalu Mbak Agnes. Nggih, sugeng dalu. Nggih, pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Waduh, kok ketok semangat malam ini? Semangat, lah ya kudu semangat. Lah nggih, sami kula nggih semangat banget tok niki. Mergane apa? Mergane enten Mbak Agnes, iya. Loh, Mas Gadeng kok senengnya karo manten anyar iki lho? Kok seneng karo manten anyar? Kula muni Mbak Agnes lho. Hah? Napa jenengan manten anyar? Kayane Mbak Anting. Ora. Oh, Mbak Agnes. Ya berarti aku. Mang tileki kupinge enten watune mboten niku. Ora grono. Kula cuthike nek enten. Ora kok yo. Karang yo aku ki saking cerdase makane yo sok amat. Walah nggih. Kekuping. Nggih menika nderek bingah Mas Gading. Nggih, acara tasyakuran. Tasyakuran. Napa? Nelayan Mina Bahari 45. Terus nggih. Nggih, nggih. Ngawontenaken tasyakuran. Nggih, Mina niku napa, Mbak? Mina itu ikan. Bahari? Bahari itu lautan. Wah, nggih. Berarti Ikan di lautan. dine kok iso ana dine. Lah ya ngono masuk ikan lautan, ikan laut. Ikan laut berarti. Nah, nggih, ngaten lho. Terus 45-ne apa artinya? Nah, 45-ne napa? Tahun kemerdekaan. Wah. Mbok menawi. Iya betul toh, heeh. Nah, nggih. Nggih, mugi-mugi Nggih. saya ngrembaka. Amin. Pengunjungi Pantai Depok nggih saya kathah. Pedagange laris manis. Tangkapane ikan ya saya akeh, mundak akeh, werna-werna iwake ya saya werna-werna ngono lho. Dadi penuh variasi. Nggih.
Ajeng anu nyekar napa Mbak Agnes? Hah? Ajeng nembang napa? Mbak menawi wonten pamundutan lelagon. Dereng enten melih namung wau niku. Nggih, kula ten mriki niku sekeng cilik lho Mas Gading. Lho napa nggih? Nggih, lah kan nderek Pak Seno niku Nggih. ket cilik riyen ten mriki isih kelingan aku ning kene iki digaweni panggung cilik nika. Terus nek nembang munggah ndono kuwi. Biyen aku isih nganggo rok sakmene iki. Oh, kok sakniki mboten? Lah kaya yoga-yoga sik seneng gah aku. Ora mung yoga aku ya seneng banget. Lah ya reti aku kaya ngono kuwi senengane wong lanang. Heeh, saka cilik nganti tekan saiki ya Nggih. tetep tesih nderekke ten mriki kalian Mas Gading sak menika mbok menawi ngenjang melih tahun depanipun Mas Amin. Gading teras ingkang nerasaken Bapak wonten mriki berulang-ulang. Amin. Ngoten. Nggih. Nggih, ajeng duet mboten, Mbak? Duet kalian Mas Gading. Oh, mboten. Loh, Ampun kalih kula. karo sapa? Niku kalih sik ngrebab niku. Mumpung ora ana bojone jare mau ana ing transit ngomong, "Ding, aku mengko duet ki karo Agnes ya, Ding." Masa? Ngono kuwi nggih. Estu. Eh, Mumpung bojoku ora melu ku duetno karo lah Agnes. tapi iki Ngaten. tetep streaming lho. Mbok kok kowe mau request jaluk kaya ngono kuwi, Jeng. Oh. Ding. Nengane. Lah yo ket mau ki nganu tak takoni ngopo to Mas? Kok nganu apa suram wajahe Heeh. kuwi. Terus Ora aku ki mumet ngono lah ngopo? Iki sesak. Wah saiki sirahe mundak gede aku. walah. Sing gedhe iki serah dhisik. Lah yo sik diiketi to yo, udah sik di nganu. Di nganu ki digapake. Tak urus lho niki, Mbak. Lah piye ayo duet karo aku ayo. Nggih. Mumpung ra ditunggoni engko ndak dipleroki. Neng ya kuwi mau ngomong kok nek ngedeke aku ning ana duwite lho, Ding. Ngono kuwi, Je. Lah ya wis apal nek aku wong ki mau ya wis ndremis. Ayo Mas Kis. Ya disepoti. Monggo Kakang Mas. Blendrongnya Mas. Ayo. Ya.
Wis apik, Sapik. kaya soleh. Pira-pira. Kowe iki diewangi nganti megah-megah ngono iki kok soleh. Iki yo admine kon mikirke aku lho. Heeh. Wis ana Aja pira kuwatir. Nggih ana pira ya iki? Ora ana ya? Ora ana. Ora ana urung ana. Wis. Heeh. Derek bunga nggih. Nggih, derek Bu. Wah. Nggih, Pak Jan. Alhamdulillah niku apa niku mendidik. Waduh, Niku ngemong ket biyen nganti saiki nyatane yo iso kelakon dadi dalang. amin. Alhamdulillah. Yo padha-padha kowe dalang aku yo dalang. Lagi. Sik apik-apik wae ya Mas Gading, sik ditiru sik elek ya aja. Aja. Nek kula lek diajari lelek kabeh niku, Mbak. Lah iya mergane ki kok elek. Lah ya aku biyen ayo sing tak tiru ya sapa to dadi ngono. Nggih. Mula kowe ya kudu niru aku. Ha nggih, heeh. Padha dene dalang. Ayo iki ngedrami aku. Kok malah larang sing ngedram ya harus mayang. Wis jan. Wis iki aja saiki apa Mas? Tak leren sik nggih mengke. Tembang-tembang duit napa, Mas? Apa? Kok Mas Ayo nek aku iso aku mung rondo kempling. Ha seminggu kuwi lha arep apa? Cinta tak terpisahkan ya kudu nggo keyboard. Nggih. Ya to. Lintang asmara. Jelas aku ora apal. Ngagem teks. Hah? Ngagem teks. Nganggo teks. Nggih. Oke, sak dadine. Goleke nduk anting. Waduh, Ayo. apik nek kesuwan ki nek wis muni joget wah, Wah, luwese ora jamak-jamak, ngrebab ya apik. Wah, ngendang ya luwes. luwes. Mang dadi pemain badminton, Wis tau ya. Wis tau apa? Wis. Kalahan mesti. Biyen aku najan nyanyi nang wetan kono kok, Mas. Teng pundi? Nang kono, ndi sapa nu enu? Nang wetan. Wetan kono. Gune Alek, biyen gune Alek. Nggih. Saiki yo di apa? Nggih. Dibawani ra. Bawani, Bawani. bawani yo ting kok ting nes. Piye to? Piye to? Anteng ning kono lho. Oh, kanggo gowo Duwe anteng. saiki gedhe anteng. Heeh. Aku nek cilik ngono kuwi gah. Terlalu mudah. Ngapa le goleki? Nek gedhe ra kuwi. Ana tantangane. Oh, ngono. Bawani nes. Berarti sik nang omah ana tantangane. Ono mula sing omah tak ingu nganti sok sak jelahe kono. Ora sak jeleku. Sak jelahe kono. Nah ya menyadari. Ben mumpung ora melu. Nggih, mbok menawa nonton streaming nggih. Ora tau nonton kok. Lah mbok menawa terus omahe mengko kancingan kabeh. Ayo golek kos no. Wah, iya. Ngekos royu pras. Lah nggih. Heeh, bener. Nang Pandanwangi ngene topo ngono lah wis. Ya, Nduk ya. Ha nggih. Sip. Apik. Bawani, Nduk, Nes. Lah ya wong loro to ya. Bawane apa cah Kene iku? Kang Mas. Aduh, wis seneng tenan aku iki lho tak arep-arep. Ah, to. Nes. Sik. Apa? Saiki Wani. wani nyekel tangane. Biyen cilikane melu momong aku ya Nes ya. Melu ngedus yo. Ora ngedusi. Ora. Ora. Soale aku ki ora ngurus gede cilik. Yo Nes kek nembang. Apa? Lah apa? Barang yo. Pelok barang. Oh iya. Parfume Mbak Agnes wangi ora? Wangi. Oh, wangi. Aku ora nganggo. Ih. Nggih, ora nganggo ya ambune marai kaya ngene. Kaya ngene kaya kepiye nek kaya ngene. Ya sip lah, ambu alami. Sip. Aku tak goleki sik bau-bau alami. Aku Ambu alami iki piye? entut, barangnya seneng banget aku. Gegarane. Nah, ini terus aku aja nyawang aku ya, Nes. Hah? Aja nyawang bondo donya. Trimonen aku ya. Sik aku munggah-munggah tenan lho, Nes iki. Ngombe sik, ngombe sik. Wis ora. Ku nang mburi lho kowe. Gegarane wong akrami
mati. Wah, Jan. Jan Apa ya? marahi. Mbak Agnes. Hah? Om Geswane ku riyen nate apa lara weteng to. Heeh. Memburi kono kuwi. Nah, neng buri terus. Dodok madhep ngalor. Madep malon. Lah kok semampir ning boyok mergo kena ombak. Jijik. Dadi bali meneh kae lho wis. Heeh. Kaya ngono lho diceritake. Benar jan itu dilapi kok. Malah dilapi tok gawa mulih ya nu ya. Ih. Ora wani nang segara ya kudu resik ya, Mas. Ah, nggih. Segara ki Dilarang resik, saiki. dilarang buang sampah sembarangan. Tok Buang pidana. sampah sembarangan. Nah, ki kena pidana. Tak yo wis tau to. Aja dibaleni. Ora kowe ora bojoku mesti nyangkut kuwi lho, Nes. Kowe berarti karakternya padha. Seneng aku. Keras-keras iki seneng. Ora. Aku lembah manah. Lembah, oh lembah manah, lembah BM. Yuk, Gentenan to ya. apa sakepane? Amung ati pawit tane Jebul apik tenan yan suarane. lah iya no Mas. Dalang kok. Oh, Oke. dalang kok ya. Minta kula tak sowan ngambah. Heeh, weh sesuk mayang karo aku. Wah, iya Dik. Tanggal 26 26 di TWC Prambanan. Prambanan. Wah, jos nek mboten mesani gelo ya Mas ya. Oh, gelo. Wis siji apik Gelo. siji bosok ya. Tur saru. Memang menang sarune nek aku ora. Yo nggon sabet nggon swara ya wis apik Mas Gading. Sing tak buru ki diopo-opo kok Mas. Sing tak uyaki diopo-opo. Nah, terus napa? Ming uyak duit aku. Iya ra. Nah, nggih. Sampeyan uyak apa? Kula sak-sake sing iso doyak, Hah? sing kena dioyak. Oh nekat ya kowe iki. Nekat nek aku kok. Iki wingi storine ceweke sapa meneh kae? Apa? Kayak story ceweke sapa meneh? Sapa-sapa kena? Aja sok seneng dolanan wong wedok ya Mas. Oh. Tak elingke. Lho, iki Ya ora. Mengko ndak? ketatalan lho iki. Mengko ndak? Mbok ora sida Nes kowe iki. Aku nak kene ben tok suci atau apik. Ngendidik bocah, didik anak. Makane iki ben. Lah kok jojok. Ben Mas Gading ki niru sik bener ngono lho, makane kandhane. Lah ya makane, ya ya kuwi. Heeh. Kowe iki ora sida. Mengko nek ning omah biasane aku nek ning omahe Om Geswan ki sapa ding wis kon story sapa? Ning anu Om, wah yo kaya ngono kuwi ora apa-apa. Jenenge sih nom. Ngono kuwi kok. Heeh. Fitnah kuwi. Wah, Aja le aku cukup siji ya. Siji. Nek tambah ora apa-apa ning aja siji pedhot siji pedhot. nah. Terus bar iki bar muni ora apa-apa mumpung isih nom terus aku kenalno ding. Aku golekno. Aku golekno, aku kenalno. Aku yo kadang yo di pikiran ngono kuwi ning. Ya kowe wis pedhot aku bar kowe ora apa-apa. Ning ora aja ya Mas. Nggih. Aja wis. Cukup siji nggo salawase. Kekancan salawase. Mayang salawase. Amin. Besok motor neh aja diblombong. Calon kadung tak blombong meneh. Kecekel polisi wah wis. Mulai terus tuku meneh kok aku kae. Wah lah edan. Kene wis padha pakmu. Jeleh motor buang kalen tuku meneh wis ra. Luput pisan kena pisan. Ya Bune. Bu, ya Bu. Yen gampang luwe gampang yen
apa aku, Bu? Ora guyu-guyu to. Bu wong wedok iki nek jarake driji-driji jembar ngene iki suarane iso dawa ya. Ora ya. Heeh, asik ya, Nes. Kok saya diwaske sikil? Lah ya pertama ya sikil-sikil munggah. Bar sikil, bar sikil, Bar sikil dengkul. dengkul. Bar dengkul, Pupu. bar pupu. Gulu. Wah kok atuh banget. Wedi tak kasus. Rampung. Mau mangkat terus apa, Nes? Mangkat terus apa? Aku bonceng. Bonceng. Syukur bapak. Bapak sapa? Bapak bojong. Ya. Ben. Apik seneng aku nek ngene iki. Heeh, untung. Yo, Yuk. Bareng ya? bareng. Heeh. Ya. Suwe. Angel nek bareng. Hah? Angel. Angel. Ya Pak ayo. Wek, krak. Heeh, aku ya gur keceritanan. Kecerit Cerita apa? Keceritan. Diceritani ngono lho. Oh ya. Kecerit. Ya nggon aku keceritanan kok ya. Edan kok Nes kuwi. Ngapa ta aku Yo waras. tan Yuk. Jiro lu. tan Baleni. tan tan kenoti numbas arto. Ada arep nyekok dhewe-dhewe Ora kompak kok. ora kompak. Lah ya. Kaya Yuk. golek dudu ya Nes. Duet tok. Duet deh. Wah, jan wis. Saka sapa? Saka sapa? Ayo Mas Keswan berarti. Udu. Wah, tekan wong ayu. Arep ngeral. Ora rasa. Piye toh? Ning ngerol aku elek. Ngeral. Wah, wong ayu. Wong ayu Pak Geter keyboardnya. tresna. Apa rasa ngerel? Wis langsung wae. Ya wes berarti siang. Siang pantara ratri. Wong eling manis ati. Setiaku so aduweni. Marang saya sukses.
Sip to, Bos. Sip. Bos, sip. Sip. Wah, jan apik tenan e. Nggih. Mengke ya, Nes. Nggih, sampun Mas Keswan. Oh, sik. Mandap. Munggah sik di urusan aku karo Mas Jang ya. Hah? Urusan apa? Ya kepiye ora ngene urusan Wis tak transfer. Transfer ora ngerti rekeningku kok. Ngerti. Ra piro? Aku mau tekan Mbak Ayu. Ra lah kurang ajar. Heeh. Aku dadi kowe WA karo bojoku. Tak WA kok. Terus Iki. tak video iki kan mau. Hah? Tak video. Video call. Oh tak video ngene iki lho niki Mbak Om Keswan. Polahe kaya ngene iki ngono. Wah, lah mengko tak kunci lawange tak kunci kabeh ngono jare. Wis. Wis tenane. Wis tenan. Ayo mengko urusan buri panggung biasa. Oh iya. Biasa toh. Wis aku kowe biyen kerep dijanjeni Apa? almarhum bapakmu yo janjeni aku, kowe yo janjeni aku. Oke, Pakmu biyen wih Pak yo beres ya, hilang. Sembuh pokoke. Tobok aku. Ayo. Nggih. Mulane sing ngono kuwi tak turun. Nek wis ora nyekel mic kan wis ora ngopo-ngopo. Mulane tak mengko mburi kelir aman. Monggo ya mengko rampung langsung bablas mulai wae kok ndak salah ditemoni aku. Ndak salah di kene 200 ngono kuwi ya biasane. Iya, Pak. Kok sik enti mau cempolku ilang ya? Kuwi apa? Isih apa jenenge ana WA meneh tak tirane nek ana. Mbok menawa burung ana tambahan masuk. Sing niki wau. Oh, tas enten niki wau enten selendang biru terus sama apa? Apa iki mau? Gugur gunung. Ah, nggih niki. Gugur gunung nggih kur. Terus karo tambahi mengko nggo penutupan lewung. Berarti niki napa riyen niki benake? Ah, nggih manu, berarti tak jajare Mbak Agnes. Oh, Mbak Orisa, Mbak Orisa. Di sisan oh ya mengko wis mengko gampang bener Mbak Orisa jumeneng riyen. Mbak Orisa? Jumeneng Mbak Orisa. Sepote. Mbak Orisa. Nggih niki sugeng dalu. Pripun kabare, Mbak? Alhamdulillah sehat panjenengan. Alhamdulillah sehat. Nggih. Pun ganti pacar dereng. Pun ping 60 niki. Nggih niki nganu nggih. Duet melih minangkani request. Oh nggih. Nggih, request saking Soleh. Mau Agnes duet kalih Mas Keswan. Nggih, niki duet melih. Duet kalih sinten? Mas Solikin. Ajeng kalih Mas Solikin apa ajeng kalih Soleh pun? Solikin apa sinten? Ndek manut. Solikin mawon nggih, Mas Solikin Mas nggih. Solikin. Soale Mas Soleh. aku ki ngefans e. Masuk. Loh, Sias mboten? sios sekali. Jenengan sing ngeken Mas Solikin. Nggih, jumeneng riyen mawon Mas Solikin. Mas. Nggih. Mpun to? Padha berarti nek pun jumeneng. Lah. Apik wayangan. Yo ta.
Sugeng dalu, Mas. Nggih, dalu. Sugeng dalu. Pripun kabare? Apik. Apik. Nggih, Nggih. nek riyen nek kalih kula bapak jenengan langsung mlung ngoten ya. Wah iki tunggal dene wah. Ameng kleru aku nggake Mas Solikin iki. Nek iki ra dijanjeni nek aku langsung Nggih. mlung ya. Iki kok ora ya? Iki turun sapa iki? Langsung lung biasane. Lah niku lak biasane. Nah, ra tenang. Kan napa nih? Nggih menika tas liper menapa Mas? Nggih ajeng. Kula tesih ngemut ya niki. Neh, Tesih ngemut, ngemut Apa napa? Mas? ngemut permen. Oh ngemut permen. Ngemut permen. Oh nggih mboten napa-napa. Dalam permene neng. Nah iki Nggih ajeng nembang napa fragmen mawon. Fragmen iki. Nggih, tanglet penonton mawon. Nggih. Fragmen apa nembang? ajeng nembang napa fragmen? Oh fragmen. Ah pundi? Wah, kacau iki. Kacau. Oh niki pas enten niki lho. Sugeng dalu niki Mas kula nyuwun fragmen Roro Jonggrang Mas nyawer 500 lho. Langsung to? Siap. Langsung. Mangat tau. Nggih, semangat niki. Musuhe loro apa siji? Siji ayo manut loro apa siji? Tak kira loro ya. Loro, loro. Oh, tambah Ibu Pras. Jos. Bu pras, monggo Bu. Aku ya anggere kon maju yo prasi mesti guyu. Ah, seneng. Saiki kapok yo yo. Pahit iki padha le pahit tok yo. Iki ora kok bapakne biyen nek bapakne langsung mlung-mlung ngono. Olah iki lho iki wis nyawer 500 saking Ibu Suntari PKWL Klasik. Alhamdulillah. Nggih, monggo ki mlebu ning rekening, Mas. Terus mengke diparingi Mas Solikin liwat transfer. Mboten nggih teng kula. Oh, Ya mandek neng aku kok, salah ditransfer neng aku. Nek kono njuk grup separo. Wah, saya pahit iki. Wah, wis. Wonten ing dalu menika wonten pagelaran ketoprak RRI. Oh, duh. Ketoprak petilan. Sanes komplit lho niki petilan. Badhe mendhet cariyos Roro Jonggrang. Dene ingkang dados Bandung Bondowoso. Raden Mas Rudi. Rudi sapa? Rudi Solikin. Lajeng ingkang kadhapuk dados Roro Jonggrang inggih menika Nyai Oriza. Ingkang dados reca. Ora yo mengono salangan sih. Padha lera oleh apa-apa iki. Ingkang dados emban inggih menika Nyi Prastiwi Rahayu. Ingkang pidalem wonten ing Wetan kono. Parangkusumo. Meniken, meniken. Mekaten monggo sami mirsani ingkang remen nggih mangten riku mawon. Ingkang boten remen mangkondur. Menika toprakipun boten gayeng. Wah, es pahit. Kok enggak angel dadi kaya ngene to, Biyong? Lah pripun
prajurit do kalah perang. Do mati kabeh. Terus awak dhewe piye ya, Biyong? Nggih mengke awake dhewe ider ning arep mriki. Apiye? Susah rasane atiku, Biyong. Lah nggih Wis wong kelangan kabeh. keluargaku. Nggih, kula ora maido Ndara Putri. Ampun nangis. Mengke kula ndak nangis. Ora iso nek ora sembrono karo aku. Mesti aku tibane sembrono. Nggih, pripun Ndara Putri? Kok aku dihibur to? Aja teko, aku sing kaget. Suminten. Heeh. Songgrang kok ya suwi. Ora apa-apa gul kleru sithik. Engko rak suwe-suwe pener. Ha ta yuk. Ya mbah garek le ngepaske. Iya. Iki kok muni meneh. Gonmu muni ora? Ini piye mau? Muni maktut. Yuk, yuk. Jonggrang. Tuk, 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 tuk. Tuk, tuk, tuk. Nah, gong indul. Wis ya, Dul ya. Jonggrang. Apa? Lho. Kok malih cendhek? Aku wingi petuk jonggrang dhuwur e. Ki mau mergane dipendhem siji. Wah. Piye? Wah, iki rada rekoso iki. Ora engko nek wis pas ya. Sapa Biyong kuwi sing teko sapa Biyong? Kula takonane nggih, Ndara Putri. Iya, iya. Sapa jenengmu, Solikin? Sapa jenengmu? Sapa jenengmu? Sembrono kowe. Ora. Iki wis adegan serius. Malah sembrono. Jenengku Bandung Lautan Api. Gene kok ya sembrono. Ayo tok ajari. Bandung. Apa kowe ora ngerti? Koro. Yen to negarane wis tak bedah. Oh menika Bandung Bondowoso Ndara Putri. Bandung Aku. Bondowoso sing mateni keluargaku, Biyong. Oh, bener. Apa kowe iki lali jonggrang? Kacang. Apa kowe lali? Aku ora lali Bandung. Nah, yen ora lali, mula aku tak sak pejagung karo kowe. Ana perlu apa? Rada rene sithik yo. Moh aku kene wae. Kok nek kena Kena ya men tak arep-arep. iki. Ya wis ora apa-apa. Jonggrang, Apa? Ana apa Bandung? iki kok kowe melu wangsulan. Aku. Ya wis tak linggo wis gak omong. Terus suwe-suwe tak seret metu. Syarat tok kapake. Keloni. Judeg aku. Bandung kok cuma. Nengok kene sik. Ya. Bangane aku judeg. Kowe kok angel men kandhanane cah cilik. Kelas piro kowe? Jonggrang. Ana apa? Negaramu wis tak bedah. Iki kuasane negara iki wis nggon aku. Nggonku. Termasuk kowe. Aku Heeh. arep mbok kapake aku. Arep tak boyong ana ing pengging. Nek aku wegah, Kudu gelem. Aku ku wong sugih yo. Bondo donya tak nggoni kabeh. Kowe arep numpak apa? Hah? Numpak pesawat iso. Nggo nek tiba ning nggon kasur. Nggo nek wis tiba, banjur tak. Gene kowe ngarep ngalor ngidul men ngontel. Heeh. Kok muni sugih Raja Brana. Wis gak gandro. Mesti kaneng. Lho, iki kok wabrak apa iki?
Ora apa-apa dienggo permulaan. Dienggo pengalaman sih. Ayo. Yo ngene nggo permulaan marah dadi. Yen karepan nggo isuk-isukan. Oh, ora mendem sik. Mustikaning jagat raya. Kowe iki ngomong to Bambang Seniman masa kaya ngono wis kono ae cedak kaya belum Lakuku. Ya wis ben kae soalé ndoroku. Dadi kudu tak belani. Ngono ya. Ha iya karena Mbok tulung rembukno. tak rembukne kowe. Nah, rak ngono to. Kowe wani pira? Pira-pira wani. Wong sugih kok tekoni wani pira? piye Jaluke pira? Dos pundi ndoroku? aku ki emoh tenan karo Bantung Bandawasa mbok purun. megah Biyong Bantung kuwi wis mateni Muni kok. kakangku mateni keluargaku Purun jare kepenak kok. Lah, bener, Mbak. Iki munine Bandung. piye Wis piye to, Biyong iki ning arep tak gawe kepenak kok ora gelem to. Melu aku kuwi rak kepenak to, kowe ra sambut gawe, rasa melek bengi. Kak Bandung kahananku kuwi lagi susah kelangan keluargaku kok kowe kok arep boyong aku ki po Lah, aku kira mulo duwe tak- pikiran po piye Mula gandeng kowe kelangan warga rak terus tak bebungah, ngono lho. Melu aku kok tak gudang no to yu. Terus bar kuwi tak bebungah. aku gak Tak bebungah ki piye yo? Oh, tak gawe seneng atimu ngono. aku wegah Bandung Mbok gelem wegah gur sithik kok. wis to aja cekak-cekak aja cedak-cedak Ya umpamane kowe wegah lah denono aku. Aku wae apa piye? Timbangane kuwi moh. Dasari nenggobu sono. aku kudu piye Biyong iki kepiye Biyong Timbon sikane layang bangun negarane bangun negarane Pantes dadi karo wong ami. eling kang bapak Piye? Rungokno aku pengku kuwi. Aku wegah tok boyong. Yo, umpamane kowe ora gelem tak boyong. Kowe tak ning kene wae yo. Nek kene ngendi? Rasa diboyong, rasa nganggo boyongan. Ya? Nek kene wae. Heeh. Ya sing mangon nek kaya ngono ki biyongku Kowe iki. nganu ayo. aku harus diperjualbelikan iki pajake diancam Mas. Saiki kowe golek omah trol. Lho ngopo? Aku lemek. Ya? Padake apa Bandung? Kok mangkel karo ngapa? Wis to, mula Sak ora-orane homestay ngono kok. Mantol. PPT ora nggo apa kowe gelem. Gelem ya? Wegah. Lebih kok. Wegah Bandung, wegah. Netra kocak. Aja cedak-cedak to Bandung. Lindri. Biyong iki piye biyong? Piye iki?
nyoronggot aku tenan. Heh. Ayo kepepet nek kuwi ra kena. Yo sing Wong kowe mau wis muni nek kena ra apa-apa. Oh ya wis Wong ya. yo enggak sakit to. Ora. Ah gene kok. Penak ora Biong? Saya suwe saya penak, Mbak. Lah, diomongi. Pi, Mbak Yu ngurungokno to. Mbak Yu aku ki biomban lho, Mbak. Iya, maksude kuwi. Wangel men to ya pecat lho. Pangkatmu ki apa mecat aku? Oleh kaya keswan. Dadi dalang setahun pisan mayang mecat. Jonggonya mangolan Ben saanane. Wis ben. Nek Kepiye Biong abrak maman ta Biong? aman to? ora ya. Ora to? Bocah raceh. Aduh. Jan parah. Aja nggo dengkul ning oke. Iki mau ora nggo dengkul. Apa? Ya nggonku ki sakmono kuwi. Jan. Jan. Apa? Muda. Aku ora sudi dadi garwamu. Aku ora tresna karo kowe. Aku gak mbok boyong. Ora gelem. Aku ora gelem. Yen to kowe ora gelem tak boyong. Tak rudo paripeksa sak mbanmu. Nek kene tak pangan kabeh. Bandung. Piye, Pak? Aja sok meksa nek pancen ora jarang. Apa jenenge? Karo jonggrang ora gelem, aja dipaksa. Tresno kuwi kukul saka ati. Tukul saka ati. Ati. Dadi aku ora entuk maksa. Aja maksa. Biong, Terus? Biong. Biong, apa ngene wae apa Biong? Aku etok-etoke gelem. Terus aku njaluk bubono ngono apa Biong? Kuwe apik ngoten niku, Ndoro. Oh, ngono kuwi ya, Biong? Coba. Bandung, Piye? kowe tresna aku tenan? Tresno to ya ket mau wis ngoyak-oyak kok. Aku gelem Bandung. Aku gelem dadi bojomu. Kowe gelem? Metok-metok. Sedang baru-baru karo duit 200. Biong, kepiye iki Kowe Biong? candi. Wis arep esuk kok. Bandung kok kaya nek iso nglakoni ya Biong. Go awake dhewe kok numpuki kentongan Tak deng aku gawe kono marga. Margo karo ben ayam-ayam do tangi. Ngono ya Biong. Ayo Biong, ayo Biong. Monggo-monggo. Tangi-tangi. Kukuruyu. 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 Wis, hati-hati. Wis dadi Bandung. Wis, Wis genep 1000. wis. Tenan Bandung.
Bandung? Tenan, hitungan. Biong, hitungan biong. Aku sing kon ngitung. Yo iya. 1, 2, ana sing madhep rono ki ngapa ya? 3, 400. 400. 600. 600, 400 tambah 200. Oh, 600. 300. Piro niku? 900. Jiro. 999 Ndara Putri. Tenane, Biong? Tenan malih. Wah, biong kurang siji. Durung genep. Bandung. Durung genep piye kowe iki iso ngitung ora? Iso. 999. Butuhe piro? Butuhe 1000. Butuhmu 1000 mung kurang siji. Aku njaluke 1000 Bandung. Yen kurang siji ku ya urung genep 1000. Lho. Kowe iki piye to? Wong wedok kaya ngono atosmu. Wis tak gaweke candi cacah 1000 mung kurang siji kok ora gelem ngladeni aku. 1000 kuwi ya kudu genep Bandung. Ora gelem. Kurang siji ki tetep kudu 1000. Kurang siji ora gelem. Ora gelem. 1000 banding siji ki akeh 1000. Kowe ora usah dadekke aku garwamu aku wegah mergo kowe ora iso minangkani apa sing tak jaluk. Ngono. Kowe mung kurang siji ora gelem ngladeni aku. Ora. Sing siji genepe kowe Jonggrang. Ndara Putri. Ayo yuk dikapake iki yuk. Dados patung. Yuk, mumpung dadi patung tak gone. Tak gawakne kol diesel. Pun iki Mas. Oh nggih, empun niki terus. Nggih. Lanjut nembang. Niki napa? nggih lanjut. Mangke dipun ajengaken karo Rara Jonggrang nggih. Nang mriko nggih. Lah ngopo? Ah napa kula ten iki kalih Agnes. Kula seneng nggih ya. Sami. Biyen kula seneng niki ditolake. Ora apa-apa mung nyoto kok. Ya. Ampun Mas Gading. Oh nggih, Mas. Nggih. Sampun. Piye ki? Niki tesih Nggih, menika Dipun lajengaken. lajeng lagu napa? lagu niki Nggih. nyekar Rara Jonggrang. Nggih. Rara Jonggrang niku duet ya, Mas? Walah nggih kalih sinten? Sekali sinten? Sinten nggih? Sinten, Bu? Kes. Oh, kuwi. Kudu gelem. Heeh. Kudu gelem. Heeh. Kudu gelem ayo. Ayo Mas, ayo Mas, ayo Mas. Ari ya mboten apal, ora apal neh aku, Mas. Nganu ngagem teks. Teks meneh. Heeh. Ora apa-apa, Mas. Wis gayeng mau saiki ora gayeng meneh. Oh. Wis di WA Mas aku. Kono dipuas-puaske kono ah. Kowe waksulan jan hooh aku. Weh, halo. Wah, Wah, siapa komandan? Berrokok. kula rokok. Wo ya. Napa? Pak sapa? Pak Rus. Nggih. Nyanyi. Oh. Rara Jonggrang. Nggih. Rara Jonggrang iki. Saged Pak Rara Jonggrang. Aku sing nyanyi. Oh ya. Moh ndangku aku ora ketok. Oh. Tetep pengen eksis ketok-ketok. Ya, monggo Rara Jonggrang. Rara Jonggrang pancen kowe ayu tenan. Kaget padang kasmaran. Noh, kalah ing perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Sama Bandung kowe aja kok perang iki kanggo kurang rampung
Jogja. Nggih, Mas sampun. Gede. Matur sembah nuwun Mbak Risa. Nggih, Enggak, sami-sami. pindho lho, Bos.